Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulamae meneng ae roh wong telu goblok bantah-bantahan ulamae meneng ae. Bareng meneng ae. Ulamae wong jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril. Beri keputusan sama mereka. Ya Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Hei kira sabar, kowe kok ora nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurum. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok ora nak ngono iku apik, jare sapa? Nggih, jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Hei mati syahid, kowe kok ora nak syahid ganjarane gede. Ya kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya Jibril kita sepakat. Ulamanya sira gelem. Masalah sing mondokno kula niku gitu-gitu. Sampai sing marat itu gerutu, sing sugih menangan mulai donya kan itu akhirat. Karena sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Nanti kalau kadung maca ora digetun lho maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ora syarat terangno. Artinya terus mlebu nae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Wong hukum lho. Wong hukum sing wani melanggar hukum wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngakali dhuwit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukume. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misale wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sakni sok. Ora sak napa? Sakni sok. Kena diakali. Paham ya, kena napa diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini ben mlebune neraka dilebokno tong. Takoki Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan zakat ngene-ngene. Aku gak mlebokno kowe, ceng mlebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku mlebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iso ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak setu iwak wake, nak ora setu sithik. Wong Israel pinter, nak setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak nabine, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu. Nabine lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate ro istakrib, ro ismu. Nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram.
Lha ngono tenggene takrib teng kitab-kitab illa li sabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi ning pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3, krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takokno lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong itu ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik. Terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo. Pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune bar-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik. Kita nikmati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaika saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksud sing gak jarak iku jare Mustafa. Mustafa sing khusuk gak kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini. Ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pastine, tapi ya ibu iso kulo kecelok wong alim dadi ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku de kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kulo, tapi piyambake khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog 3. Iku sing pol pinggir cah wedok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman namane dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi ya wareg mesti. Cara Rokin ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wae kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karuan salah. Kok saged kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Bagi orang anak ayu, wah ayu Gus, pokoknya malah nerang, pokoknya ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sahwate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur, iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Wong mergo nek tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku senjata, wah malah aku dihisap pangeran. Pokoknya ngono, hukumnya pokoknya ngono pikir dewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luweh duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ra di bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya untuk di takwa kan ya untuk isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Lho kok lho mboten farwani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai, kok bakas pantes kok takok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku.
Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cahayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti di naife dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe. Tugale ngrasani lho, misale Mustofa ngrasani wisin, tapi nek wong ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok sediakali ngombe penangkalis. Ngombe napa? Penangkalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel, pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kullu hisbim bimaladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang toreko nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu di kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana, dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Dekne alasane sederhana. Dekne pancen pedotan anak kiai dadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medhit ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritane? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medhit neraka, dhuwit ra golek kok medhit. Ndene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medhit lah itu tetap lomo Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medhit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medhit itu tetap barokai. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Wis kowe bayang medhit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih kok nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke bis. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya wayahe ngetap oli, wayahe nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemene nak pabrik karyawane 2000. Woi ku yo ana sing mondok, ana sing wong saleh dadi karyawan macam-macam. Yo ana bener e. Dadi dekne ngidolakno nabi mergo nabi ku pedagang. Ora ana Pak ning sejarah nabi ku kiai sing ana tak wis nabi kok dadi kiai cangkemmu. Kok terus to dindi. Dene alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, ora omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi cek napa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim farih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kula bakal sing soleh, nek ora soleh kula mboten tertarik, ora soleh kok. Itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah. Itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa, ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain,
Ya, karena itu tidak mau dekati. Lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul. Cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti. Sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka enggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia, Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud. Sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu diantara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banya Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan nek utak korup. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segara wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku takorup dan saya kenal orangnya. Ya artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladehim fa. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi, itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya iso dadi raja, dadi Ali Saud, napa? Jadi kayak aja melok-melok ngomong paham ya pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin mbok suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora ro, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah niki kula contohkan. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diencepi. Kamu siapa kok lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar buat sak triliun tanah ning kono niku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai mbek tuku. Jawab mawon. Lah iki nek dakwah bil hikmah mbek bil mal cepet ndi?
bilmal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apik separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngapik mergo urung kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing dienggo maksiat, ambek loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku terus tetap dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Nah, mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih, perkarane nggo kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah donga ngeten tak pare Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok Gusti. Kadose ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Ketoke kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun apa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten istihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustofa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok gon maksiat, tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku, tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jare sing sugih enggak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulamae meneng ae roh wong telu goblok bantah-bantahan ulama meneng ae. Bareng meneng ae. Ulama wong jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril. Beri keputusan sama mereka. Ya Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Hei kira sabar, kowe kok ora nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurum. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik jare sapa nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Mati syahid kowe kok roh nak syahid ganjarane gede. Kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulamanya sira gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sung sugih menangan mulai dunia kan itu akhirat karena deh
Sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Wah kula cerita iku muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun kula maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ayo syarat terang. Artinya terus mlebu ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin nggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat-larat bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal oleh Sarisa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau ndek dhuwit akeh. Tapi masalah kula rapati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kondo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku cara kula ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatuzaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-ne wali kota iso dibubarno. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Artinya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah sira mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah engko ning akhirat ya tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bus warga wae tapi ora usah nomor apa? Ora arep. Jadi kurang contohnya, Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus
Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren saiki ora zakat ku isin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takoki kenapa? Tren Pak Ba isin jadi. Kesannya kok antisosial, dari kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Awal-awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes. Mung disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan enggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit itu jenenge apa? Khawarit. Jadi saniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Nah niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kula iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kula mawon ngakoni nek dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nek rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne. Dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kubutune pol dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampeyan tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf. Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang tidak bisa melakukan. Dan tapi orang sabuk walik model wong LSM, berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan. Yang bener ya ulama tetap fala tuzaku anfusakum. Ora usah sok napa? Suci es biasa es. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling menapa? Kula hisbim bima ladehim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar, ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi humratin ing dalam kebodohan jalat indeks kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem pahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir amalun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin kedhe pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal. Oke pemirsa dimanapun Anda berada, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga banyak manfaat dalam video ini. Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk menonton video kami. Kami admin Munir Channel mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.